dewa wujud manungsa mijil saking praja Sakjaya Letri babasan kala pesta ya agem busana nira ya sang wujude wujud satria senajan ta ora gagah bisa kiprah lan sulam bawane inggo punika kang dipun wastani Sang Ratu Celeng Sregi leres ya sang adapan ya sang Sengsagana lumantar ciklak-ciklak yen mambu gandane manungsa kadyot jagre den kileni warangka